Stalin Sabil Tauba yang lahir pada tanggal 7 Desember tahun 2018 dari ide dan pemikiran gabungan 7 orang yang sering nongkrong di angkringan atau sering disebut garangan. 5 bulan kemudian jamaah bertambah 40 orang yang kebanyakan pecinta orang tua dan topi miring. Tahun 2019 bertambah 600 orang. Namun masyarakat masih bingung aliran apa ini. Karena kebanyakan tatoan, tindihan, rambutnya gramasonan. Tahun 2020 terjawab sudah, jamaah menjadi 3.000 orang. Tidak hanya pemuda namun anak-anak dan orang tua. Hingga saat ini rutinan malam Jumat dan malam Selasa sudah istiqomah. Besar Semarang, Jawa Tengah dan sekitarnya, sudah tiba saatnya ngaji ngopi dalam rangka pemilu kada yang aman dan damai tahun 2024 bersama Polda Jawa Tengah dan audio filternya seluruh Jawa Tengah MSI Profesional Audio. Mari kita berikan tepuk tangan dulu buat Pangdam 4 Diponegoro TNI Dedi Suryadi dan juga ini adalah Inspektur Nyala Dusi di seluruh Jawa Tengah, semua kenal sama beliau, murah senyum dan juga beliau sangat tampan di seluruh negeri. Kita sambut bersama-sama Kapolda Jawa Tengah, Irjen Pol Ribut Hari Wibowo. Dan juga ini ada tim Hadroh baru pada malam hari ini juga, anggota Polri. Pakai peci merah, siapa dia? Abah Eko. Berikan tepuk tangan di atas yang kompak dulu dong. Openingnya kayak tinju gitu. Betul nanti berdiri, betul nanti. Betul nanti, ngerti nih biasa nih. Gih ngapunten. Nih wow openingnya kayak pembukaan tinju ngerti nih gue. Wis ngoten niku Sabilu Tauba wis ngoten niku. Nggih. Sepindah malih satu kali lagi saya doakan yang jawabnya salam.
Nema madu. Ae dhewe ngombe madu tambah sehat, tambah apik. Lah artinya apa? Jenengan musuh pilkada. Ojo sampe krono enek masalah beda pilihan ngene iki, awake dhewe iki malah tukaran. Kuwi ojo sampe dilaki. Engko kadung tukaran, tibakno sok mben cethuk, tibakno butuh, kan ya ora penak nggih napa mboten? Kadung tukaran, tibakno sesuk cethuk, tibakno awake dhewe iki jek dulur apa jek piye, wah ora penak neh. Pun
jenengan nyuwun sewu ibu-ibu apa piye ngono kadung nyuwun iki bapak-bapak realitane piye geton no mboten? Geton. Bapak-bapak yang ngono kadung arep bojone suudan apa? Duite ning dito, Mak? Pangga tuku skincare maca, tiba arep bojone ditabung. Nggih masa depane anake, tapi kita ora mungkin. Model-model ya kok ngene ngono. Wis angel kuwi ketoke, kita ya bablas ya ndan ya. Heeh, mlane ya lemes-lemes kabeh ngene iki. Kaken seneni arep bojone. Lho, bahkan dawuhipun Allah wonten kelanjutane surat niku wau, inna sam'a wal basoro wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengarane panjenengan, peningalane panjenengan, persepsine panjenengan ning atine panjenengan iki lho. Sesuk bakale kabeh dijaluki pertanggungjawaban. Maka dari itu aja gampang-gampang ngimpulne barang sing bener-bener ora jenengan ngerteni. Paham nggih? Nah, urusan ngeten iki penting jenengan wae cocoke sapa? Ya wis pilihan kuwi. Cocoke sapa bae? Ora cocok karo iki ya ora usah melok ngelek-ngelek. Ngoten lho nggih.
buat tidur. Wah, Gus, iya. Luar biasa aku dilik nih. Iya. Isin aku malian. Ya aku biasanya ning pondok tidur lengan sajadah aku. Dosa kata pian. Ampun ampun ampun. Ya siap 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 sindra ampun ampun ampun. Weh, Haide sindra enak apa-apa nih. Ini buat kenang-kenangan siapa tahu ya setelah ini login. Guyon guyon guyon. Ini ada sarung juga. Nggih kemul. Nggih. Siapa tahu habis ini dapat suami ya dah. Terima kasih Gus. Ya saya mohon maaf loh ya, kalau Gus Idam bahasanya terlalu menyinggung, mohon maaf loh ya. Tidak Gus. Iya, saya hanya ingin nyinggung Ning Sih tadi. Iya. Masalahku mek karo Ning Sih tok iki, Mang. Heeh, wis tenang. Nggih. Ya Allah istimewa, seneng aku ning Jawa Tengah rukun ngeten iki yai nggih. Jan enak istimewa loh. Nggih, pun ngoten mawon sugeng dalu, makasih nggih. Sugeng dalu Gusti berkahi. Amin. Mic-nya tolong dikembalikan saja. Sik, tenang. Izin Jendra satu saja ya. Yang laki-laki Jendra ya. Mic-nya tolong dikembalikan, mic-nya. Yang paling jauh ini dari Pak Jendra, yang paling jauh dari Semarang mana? Wah, ini Pak Adi terlalu depan, sik. Yang paling jauh. Coba mic-nya Mas Auci di mic, Ji. Ji, omong Ji. Nah, sing paling jauh kan di Ji. Ji. Ha-ha. Tau Ji. Jombang. Ganti Mas. Tegal mana Tegal? Tegal jauh Jendra. Lumayan ya. Temanggung Gus. Temanggung saya sudah pernah. Tegal ada. Mana itu? Temanggung. Kurang jauh kata Jendra. Nek sing ge Grab kuwi kok main ditakonono, main Grab. Cirebon mana? Masa Cirebon? Salatiga. Banyumas ada enggak Banyumas? Banyumas mana? Ini Pati ini. Yo selamat malam, sing di. Pati. Yang baju merah mana? Ojo ojo ngateng muduk mari bingung nih. Yang depan ini rumahnya mana kamu? Kendal. Brebes Gus Nigendan. Brebes ya, mana Brebes? Mana Brebes? Berdiri, berdiri. Nggih, Gus. Ayo ayo sudah, yang lain duduk wes. Wes kecewa kapok. Seneng aku. Sesuk rene neh lah. Wah, amin ibu-ibu. Wah, iki to iki. Kok ngendi Mang Wil liwat mundi? Pati. Oh ya wis turu sik ning kono. Salam-salam, namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, namanya siapa? Asmini kula Nafis, Gus. Mas Nafis, rumahnya mana? Nggih, kula tahire teng Brebes. Tapi kuliah di sini. Nggih, kuliah mriki Undip. Oh, alah. Nggih. Ngekos sama ngontrak? Nggih, kula pindah rumah Brebes. Pindah Semarang. Pindah Semarang. Berarti orang tua di Semarang. Nggih. Oh iya cedek malian, Fis, Nafis. Lho, asale kowe iku. Wah, asale yo ora apa-apa. Kamu semester berapa? Niki semester akhir, Gus. Badhe skripsian. Jurusan? Jurusan Informatika Undip. Wah, istimewa. Ya, semoga nganu sukses. Lancar. Amin, amin, Gus. Ini sama siapa? Kalau jenengan duduk di situ mulai jam berapa, Mas Nafis? Tadi berangkat, tadi saya kebetulan kerja dulu, Gus, di FSM, Fakultas Sains dan Matematika. Wah, nah, itu sholat maghrib dulu di masjid fakultas, langsung ke sini, Gus. Jam piro nyampe sini? Tadi sampai sini 6:30, Gus. Oh, istimewa. Nggih, berarti ini wis lengkap ya, iki Mang. Rondo enek, non-muslim enek, mahasiswa enek. Wah, lengkap. Garangan ya enek. Wis, ono ora usah. Ini karena Nafis wong Semarang iki tak cepet nih nganu ya tak sangoni dhewe Fis. Kakek engko nek kok Ibu Kapolda. Oh nggih Gus, terus tak sangoni dhewe. Omahmu cedhek kok 500.000. Nggih Gus, terus suwun Gus. Bapak trimo. Heeh. Iki sajadah, ngene salat ya Fis ya. Nggih Gus. Heeh, aja nggowo. Cewek ning kos-kosan lho. Nggih terus suwun Gus. Padha-padha. Mboten gadah cep. Kok gak duwe cewek?
mikir cewek. Coba cekal ngesor ngesor lah colnya boten gendah cewek Gus duitnya apa? Duitnya rencang-rencang sing setia Gus woy pokoknya ini bulan Rabiul Awal ini cinta sing paling tulus ya hanyalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Gus woy Masya Allah tabarakallah blenger rau ngeruannya awam wes ngene wes iki cah iki lambi ini ngablek iki lambi putih iki ah sing ngene bandune iki tak sangonane kok ibu kapolda sangone jek sita iki amplope mboten ana wong nggih jenderal nggih wis penting kabeh rukun guyub oh enak cah-cah wis ra melu urunan mulai sangoni pisan penak ya wes kuwi lho mikke cekelan kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Maulana Gus. Maulana siapa? M. Maulana Abdul Salam. Maulana Abdul Salam. Abdul. Maulana Abdul Salam. Gih. Omahe ngendi? Kendal. Garangane Kendal ki Gus. Tadir. Maulana kok Kendal wong piro? Dewean Gus. Independen. Weh. Kaya paslon e. Kicah opo to iki jane? Independen. Ora nek partai sing ngusung awakmu. Mboten nonton, Gus. Blenger aku Maulana. Maulana Abdul Salam. Nggih. Omahe Kendal. Kendale ngendi? Bojo, Gus. Bojo. Bojo ta? Terus sirahmu kuwi enak apa tene apa ne to? Oh, sotingen nek jajal pengen roh aku apa kuwi? Lato-lato, Gus. Nek apa lato-lato kok malah pindah ning dhuwur. Sirahmu kaya manuk to. Maulana, nggih. Naik apa ke sini? Naik BRT, Gus. Apa kuwi? Bis Trans Semarang. Wah, ada to kene. Ada to ya. Weh, sorry, aku ora ngerti lho. Berangkat jam berapa? Mau sakderenge asar, Gus. Oh, nyampe sini. Berapa nyampe menit? Nyampe sini sudah asar pas. Pas. Heeh. Entek dhuwit piro mbayare iki? 4000. 4000 mek guran. Terus, Mam, sudah makan? Dereng luwe saiki. Luwe. Empeten sik. Kemudian sih, mari kita untuk duit jutaan. Wah, Masya Allah. Okay. Kamu umurnya berapa, Maulana? Kulo 20 kemarin September. September yo. Tanggal 14 kemarin, Gus. Oh, tas ulang tahun. Okay. Selamat ulang tahun, yo. Ya. Mabruk, Alfa. Mabruk. Kok wacak ini, Dewi? Ora apa-apa. Maulana. Petengku sengkil, main luwe aku. Gara-gara gue Maulana nyapa sampean kok nekat naik BRT panjang seneng majelisan seneng Gus. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya ini neng omah aktivitasnya apa di rumah aktivitasnya di apa? Rumah kulo sadean nasi goreng lho sing goreng sopo kulo dah Gus iso alhamdulillah saged sing ngewangi bapake apa sampean ngewangi bapake mboten nah laris nggih. Alhamdulillah, wingi mong bayu 5 porsi, Gus. Yo ngalah. Wis muridmu muga-muga mari acara iki tambah laris ya. Amin. Tapi hiburannya majelisan kayak gini. Nggih. Oh, ngono Maulana. Lah iki berarti ki kanan kirimu enggak ada yang kenal ini. Pak, enggak ada. Yo ngene ilang piye, Dan? Kowe meluk barisane polisi. Ini salah ya, Han. Pelanggaran dagangane pusat Gus. Waduh. Iki wong bregudul ngene iki. Beh, iki yo ngalane mak-mak sing engkel iki. Ya Allah, Maulana, kok iso mlebu barisane polisi piye? Nggih. Piye? Mau piye? Menek. Mboten. Ya wis, engko ngesel 3 dina sik lho ya. Nggih. Oh, gelem. Kon ngesel gelem lho. Maulana, cita-citamu jadi apa? Ya, insya Allah pengusaha, Gus. Dungane mawon. Usaha apa kira-kira? Pengusaha, ya. Sebarang, penting
usaha didoli kabeh ngono Gus. Iki lho sing ngentek-ngenteki barang isi omah ya iki lho. Masyaallah. Oh wis, engko praktekno apa-apa kodol ngono ya. Sing nek kodol kiriman meh Buning sing Bandungan ya. Apa-apa payu. Sego goreng ora payu kiriman rono. Duite akeh iki mangetuk sangu Bu Kapolda dek. Sherlock mawon. Wah. Modelmu Israel ya iki. Maulana. Sampean berapa bersaudara? Kula 3. Sampean ragil, nesar. Terakhir. Terakhir. Kakak-kakaknya sudah menikah. Sing nomor 1 tok. Oh, berarti cek duwe mbak ne. Duwe Mas. Mas, modelnya kaya awakmu ngene iki. Yo, mboten Gus, malah gandenge Mas e kula. Yo enggak lah, ora tapi awakmu gandeng tenan. Wah, Mas. Gandeng ya. Selawatan sing apal apa Maulana? Yo, kathah Gus. Apa? Dang sita Pak Kapolda kin semerep engko kin diarani dadi pengusaha apa? Apa? Sing ora usah dawa-dawa Maulana. Enggak usah dawa-dawa apa? Apa rohatil? Rohatil atiya rutasyidu. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ali. Rohatil atiya rutasyidu. Wilayalil maulidi. Wabarikun nuri abadu. Imanil amadi. Rohatil atiya rutasyidu. Wabarikun
Gus. Wes bos. Nah, luar biasa Maulana. Alhamdulillah. Wes poe demo jan sok imut tenan awakmu. Wes istimewa. Coba deh. Kamu sebagai warga Jawa Tengah, nggih. Informasikno pemilu damai. Piye? Piye? Darbe tok sangu lho akeh lho jutaan lho iki sangune. Ayo. Iki tanggal bulan napa pemilune, Pak? Ngapunten nggih. Nyapa dadak nang kok bulan wis pokoke himbauan piye Jawa Tengah iki gen aman, damai, rukun ngono piye? Bahasamu dhewe manut aku. Ya. Kale rencang-rencang pokoke sing kental ngono beda pilihan masih beda pilihan mending tetap rukun seduluran. Nggih. Masuk, Gus. Masuk. Nggih. Apik tenan. Nggih. Wis jos tenan pisan. Jos. Wis istimewa iso nok kowe ya. Nggih. Heeh, wis esuk awakmu dihubungi karo dikeki towa ana. Nggih. Mbak Trak, rencang-rencang Jawa Tengah rukun kenel jos. Iya. Wis terus muni ngono terus kaya bakul tahu bulat kae. Terus. Mu tak omongne Pak Maulud engko gender nih mubeng-ubeng ngono sak Jawa Tengah ya. Nggih. Heeh, Pancasila sik, jajal. Pancasila. Yo. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ora lho, pas Pancasila tanganmu ngene kaya aden mang nyapa? Anen bisikan saking jaba Gus. Ya, sing tak maksud ning pengajianku kemang iki lho, wala takfu ma laisa laka bihi ilmi yo ngene iki. Kowe iki piye carane ora kena bisikan-bisikan sing kuwi mang ora kok ngerteni asline. Ngono lho. Sing apa ngrusak hasad iki lho. Lah iki lho kaya dipraktek ning cah iki mang lho, kan ngene lho ditutupi. Dhe'e pilih sing bener ngono lho. Dan jenengan mulakno iki masalah pemilu pilkada iki aja gampang kena bisikan-bisikan yang mana itu mengadu domba panjenengan. Pun muga-muga terus rukun barokah. Barokah amin. Niki dari Ibu Kapolda. Nggih matur suwun saderenge kagem panjenengan Ibu Kapolda kula nyuwun matur nuwun sanget. Iya terus dongakno dongakne sing apik. Nuwun matur suwun sanget mugi-mugi Ibu Kapolda. Ibu Kapolda berkah panjang umurnya dan yang terutama disayangi oleh Bapak Kapolda. Amin. Jos. Wek cocok tenan. Bocah nek kakek sego goreng yo ngene iki lho. Aduh. Wis bengi iki kudu nangis aku. Cocok-cocok aku tenan aku. Ngeten iki nek konsep acara ngeten iki mawon wis wong-wong umum gen mlebu kabeh ngeten iki seneng aku wong iya jamaah SD niki sarunge mboten nonton ta oh iya iya kok kurang to imang ya wis gampang-gampang iki jajane Pak Kapolda tak wene kowe yo tak wene awakmu iki jajane Pak Kapolda wis kali sajadahe ngagem calon istrine kula Gus oh iya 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 mergi digolekne enek-enek oh iya digolekne ya ya siap wes kuwi ge diurusi saudara Maulud. Nah. Ya Allah iki lho bocah wis disangoni kurang syukur ya. Cara sego goreng kematengan iki. Nek mung goreng sego kematengan iki. Kayak budrek aku. Blenyek Gus. Lho ya blenyek iki lho. Wah, jan permintaanmu ngrepotne petugas tenan. Aduh, aduh. Kala-kala Gus tahun pisan dereng enten mriki. Oh iya, yeah. Iki malah ngentai nek iki. Wis. Ngene ya. Nggih. Oh, terima kasih untuk Kapolda Jawa Tengah. Terima kasih untuk Kapolda Jawa Tengah telah mengadakan doa bersama dan jateng bersolawat bersama Gus Iqdam. Nggih. Nggih wis ngene. Nggih. Pun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun wis. Matur suwun nggih, Gus. Nggih, Pak. Oke, mampir warunge kula. Yo, mari iki tak mampir ana Pak Kapolda tak jahi rono. Nggih. Lha si geki sego goreng blenyek, Mang. Aduh. Sampun, Bos. Tak pingin teni gayeng tenan nggih. Pun cekap, pun sudah malam. Wis rukun masyaallah luar biasa nggih. Heeh. Wis.
kacange niki gen seneng-seneng apa apa kosidamu sing andalan apa gak ana sitok ngene. Mari kuwi bablas ora lari ya. Sing rada asik apa liyane kuwi? Apa? Rera-rera. Apa? Liyane kuwi. Nasate Kanjeng Nabi. Yo karena iki yo bulane Rabiul Awal, nasate Kanjeng Nabi nanti langsung nganu Robana Adina ya, mari kuwi ya. Semari kuwi engko gek berhenti sejak terus istighfar, terus ndonga mulai. Aja mulai sak durunge ndonga. Eman-eman iki nek pomo enek sing ngamini pok iki mesti enek waline lho iki. Dungane mandi iso-iso sesuk dadi pengusaha lho iki Maulana. Dowo dolan kirim apa ning Bandungan ngono piye ya? Pengerti ae dhewe. Sopo ngerti bulan ngarep sing ngundang aku ning Jawa Tengah Maulana. Ah. Yo Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, kasihkan Maulana itu. Sallallahu alaihi wasallam ala ta'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala yasin habibillah ala yasin habibillah Oh, yeah.
I'm
Muhammad. Biasanipun wonten akhir pengaosan kula, sareng-sareng kula ajak istighfar. Nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Karena kita itu adalah manusia, tempatnya salah, tempatnya lupa, tempatnya khilaf. Mila sangatlah pantas ketika kita itu memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum pembacaan istighfar, saya minta tolong panjenengan semua menata hati panjenengan. Ditata, benar-benar ditata, semisal di antara kita itu ada yang memiliki sifat merasa lebih baik daripada yang lain, hilangkanlah. Seperti pengajian yang pertama tadi, semisal kita itu memiliki rasa paling super di antara yang lain, paling pintar di antara yang lain, paling ganteng, paling cantik, sudah. Itu semua kelebihan-kelebihan apapun bentuknya, paling kaya atau apapun, itu semua adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, monggo diselehne, direndahkan hatinya serendah-rendahnya, dan kita memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Saderenge ilahilas, dan saya minta tolong seperti waktu Rabbana atina itu tadi. Bareng-bareng kabeh melok muni aja meneng waya istighfar nggih. Nah, sambil diresapi dan digetuni ya apa? Disesali. Disesali dosa-dosanya. Ilahi las kunil firda si'a masuk ke dalam surga-Mu ya Allah. Akan tapi kami semua takut akan panasnya api neraka-Mu ya Allah. Ya ngapunten kita sedoyo ya Allah. Azimi asta hamba-Mu ya Allah yang berani kepada kedua orang tua kami ya Allah. Ingkang zalim kalian awak kita piyambak niki ya Allah. Maulaya hadirkan Nabi Muhammad di dalam hati panjenengan. Ya Muhammad Rasulullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum dipimpin doa oleh Ketua MUI Jawa Tengah, panjenenganipun Kiai Haji Ahmad Daroji, monggo panjenengan semua saya kasih kesempatan untuk berdoa di dalam hati masing-masing. Yang yakin jenengan mantep bahwasanya pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala sangatlah dekat dengan panjenengan. Jenengan yang punya hajat nyuwun minta ke Allah, curhat ke Allah. Awali bismillah dan selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyuwun sewu doa dipimpin Ketua MUI Jawa Tengah, Mbah Yai Ahmad Daroji. Nyuwun sewu, Yai. Al-Fatihah. A'udzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, amin. Hamdan syakirin, hamdan ingan dakirin. Hamdan yafinya mungu kafi umazidah. Ya Rabbana, lakal hamdul kamar bagi di jalal wa cikar rebutan. Allah masih adil, sekil dina Muhammad. Allah masalimna, masalim dinana, masalim imanana, masalim tauhidana, masalim akhlaqana, masalim atsadana, masalim ahlana, wa sallim awlatana
Basalim arzakuna basalim kulama awaitan aja Allah. Rabbana atina fitunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa alihi sayyidina Muhammadin wa alihi sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Matur suwun Mbah Yai. Alhamdulillah acara dalu punika ngapunten iki molor wektune. Pak Kapolda ngapunten molor sak jam malian. Saking kula ngapunten ingkang kathah, mugi-mugi kapan malih saged panggih kula kalian tim Hadroh nggih. Kula ngapunten ingkang kathah untuk masyarakat Semarang, masyarakat Jawa Tengah, Pak Kapolda, Pak PJ Gubernur, Pak Pangdam ngapunten ingkang kathah sedaya mawon anggota Polda ngapunten ingkang kathah. Saking kula cekap semanten kula menghimbau, kula nyuwun ingkang tertib nggih. Nek jenengan tertib insyaallah kapan waktu secepatnya kula dolan mriki malih nggih. Tertib kula dongaaken selamat sampai rumah dan membawa berkah yang melimpah. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.